Andi nih ya, kanenya, kanenya. Wahyu, Novo deh. Cocok jare magetan nek iki selawat si kondi yo apa ra di. Rame le. Yo, gila. Lu sono gila. Singgirna aku lek main mbek Wahyu nang kene gak tau dusun, cuk. Ker sepurane ker aku gak nemu tembak ker. Ono iki, ono iki sing mencolot-mencolot iku. Yo mah yo mah kape. Ana 250. Kape. Di tanker-tanker buri ono, cuk, mencolot-mencolot, cuk. Iki aku balik, cuk. Gak li, masalahnya aku sih nyekel tung pendung tok iki, cuk. Cancok gak nemu tembak lho, pegel aku lagi ngene iki. Masalah aku nang kene, cuk. Aku nemu shotgun. Wah, di ras guys, cocok. Adik, adik. Satu, satu, satu. Bisa, bisa, bisa. Di dalam dia jalan. Di sini ruang. Aduh, cocok M4. Aku shotgun cok di M4 kontol lu. Santai-santai. Gila first aid lah no. Nyoma M14 pak. First aid lah no. Iki tembak ya reiki ya tapi ya bo. Gak apa-apa kan. Tapi lempar mati tapi ada tadi. Ya lah aku gak dikei hil-hilan le, mati aku marin le. Kenok. Yang kenal di situ ya. Satu, ada satu lagi dia. Nice. Oh, nak koncone tapi debur ini. Koncone tapi dua udah mati. Nyoba, belum mas? Peluru hijau leh, peluru hijau leh. Pendek. Mau mau peluru hijau. Aku belum bunuh bisa tengok. Karena kita belayu. Cek iki mandar 20 ribu cuy. Mulai iki sogene wong soge cuk.
Le arek iki sogene wong soge le 2 kali 6 kali 4 iku le. Kok kene kali 4 iku. Eh ana teko le, teko le, teko le musuh ire. Iku si Orno jo. Gile gile cerita gule. Cuk hit parah deh cuk. Itu lo ini ku angka gule le. Iki deh dokor gule. Modal le iki le arah gule. Muteri aku deh. Harley. Iya, ada neombro. Aku mesti kalah, kalah tembak. Yo, lek wong-wong bisi, era no. Eh, dekat ku, bro. Sini, sini, sini. Di tangkar depan ni. Minta peluru hijau, Ker. Tak kira Alem nge-revive ya, jancuk. Oh, iku nembak mobil awak dhewe, Cuk. Oh, ala iku tarik, Cuk. Tompes kon. Di rumah merah, Le. Dua, Le, kenok, Le. Rumah merah, RNE. Gak bisa nge-push mobilnya, dihancurin sama mereka. Santai lah, mereka gak zona kok kesini lah nih. Mak merunuh di. Uhuy, dapat kill. Tuh, mati zona situ. Enemies ahead.
Iku om, chicken nih guys, sampean om.